Kembalian 3J Musik Sosoro Campur Sari. Dino minggu sing tak tunggu, aku ngajak ning taman mango nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Ada SMS rambalasi yen tak telepon malah mbok pateni. Mangga aku mangga yen kapetok irungmu mesti tak jiwa. Lali janjine tandane alesane Mangga lake sapa sing ana kala kadang dandan kowe orang teko janjane kowe ning ngendi akal-akatmu saja nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Dino minggu sing tak tunggu, aku ngajak ning taman mango nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe. Ada SMS rambalasi yen tak telepon malah mbok pateni. Mangga aku mangga yen kapetok irungmu mesti tak jiwa. Tandane alesane mangga lake sapa wong sing ana kelo kadang dandan kowe